Mulai tahun pinten nih gitu mriki? 86. Mantap jiwa nih. Pinten sak menten iki? 25. Macet. Tapi isinya apa iki, Mbak? Tak syutinge. Iki apa ae? Niki. Iya isine. Serundeng, sambal goreng. Serundeng di. Niki Serundeng, serundeng, sambal goreng, goreng, tempe goreng. Tempe goreng. Jambande, Jambande. sambal petis, bumbu Bali, empal goreng. Empal goreng. Nasi Oke. di bawah. Oke, siap. Oke teman-teman, hari ini kita berada di Pasar Pasuruan. Bisa kita lihat. Mari kita masuk ke dalam. Wah, warung nasi rawon amanah. Ini di warung ini kita dikenal biasanya Bu Haji As. Ini yang viral, yang populer adalah nasi empalnya yang rasanya mantap jiwa. Bisa kita rasakan dan bisa kita saksikan video ini. Oh, dagingnya. Berang kilo dagingnya ini setiap hari ini. Sak kintal daging ya. Sampai jam buka jam pinten bukae Bu Haji? Jam 6 ngantos. Jam gangsal wangsul nggih. Wis telas niku. Telas napa? Telas kesel sih. Kesel ya. Nggih. Bener baik. Pesenan niku ya. Ini damel benjing juga nih nggih. Kurang iki, Bang, Kurang nggih. Kurang akeh niki, Bang. Saged tempo wonten niku digodhog ngantos pinten jam? Mulai jam 6 sampai jam 11. Godhog niku nih. Nggih. Mboten dipresto mboten. Ya namung digodhog mawon biasa. Oh niki ya. Niku sedaya rawon. Oh rawon sedaya niki. Nggih. Nek rame nggih telas kurang, Mbak. Kurang Mbak. Nggih. Kula sik duwe poson iki telas. Rong kintal posoan. Pas posoan apa riyo? Satu hari nih. Poso terakhir. Poso terakhir. Rong kintal setengah. Tapi kebanyakan bungkus ya. Kebanyakan bungkus nggih. Cuma akeh-akeh bungkus. Bungkus ya. Mulam-mulam to terima pesanan kontak. Siap ya. Tapi setelah saya saged kamu tengah kita Rong kintal. tiap hari ini. Alhamdulillah. Paling kan yang tumbas tulang-tulang enggak pakai nasi. Jadi ini dadi sak kintal setengah ya. Daging tok nggih. Wah, mantap jiwa ini. Apa namanya apa nih? Serundeng. Serundeng ya. Wah, ada ya. Oh niku dereng. Pinten kilo niki? Dalam? Kilo nopo? Jian ya. Pinten kelopo? Pinten? Niki 15 kelopo sing niki nggih. Niko nggih 15. Wah, niku dereng anu. Dadi pote niku mangke dadose ngeten nggih. Terus nggih. Mungkin niki dibeto wangsul makan sareng-sareng nang Malang nih. Makan bersama. Tambah maning ta? Bu Haji As niku sinten? Niki Bu Haji As niki. Bu Haji As. Mulai tahun pinten niki ten mriki? 84, 86. 86. 86, Mbak. 90
nggon iki. Apa nang bongkaran ya? 90, Pak. 90 nggih. Iya, nggon iki. Jenengan niki sing awal. Awal, orang tua. Sinten nak Bu Haji As niku Bu Haji Aminah. Bu Haji Aminah niku. Nggih. Kartini. Terus sakniki diganti almarhum. Mantu putrane. Sinten? Kula mantune. Jenengan. Lah nek langsung itu. Oh. Kula mantune. Mulai tahun enggak enak, Pak, apa enak. Ngoten nggih. Mulai kula mulai. Berarti ya, tahun Enak. 90 Bu Haji Aminah niku nggih. Nggoni mriki. Nggoni warung mriki. Amanah nggih. Oh, Pak. Saya terkenal kan Bu Haji As nggih terkenal. Nggih. Ini iki. Jenengan niki Bu Haji As. Jenengan pundi, Pak? Kula Turen, Malang. Nggih. Langganan bendinene. Mulai tahun 2000 pinten kula nggih. Mulai tahun 2007 kula langganan mriki. Dalem? Benjing nggih. Senan nggih. Dadi pas niki pas kosong nggih. Oh iya iya. Kadang nggih. Nggih, wau kata iki. Tanggul iki ya. Oke teman-teman, jangan lupa untuk like, comment, subscribe, and share video ini. And thanks for watching. Sekian, bye bye. Wassalam.